Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yuk. Rumah style modern. Ukuran nih, 7x10 harga nih. 350 juta. Nang mriku mae lho, don style pape yo. Tapi langsung ya tarif nang omah yo. Sadurunge nang menjero nang fasad depan nih sebelah kiri gini gigi batu alami ket nisor sampe ndukur ngono sing pasti ono lampu nih sing moncot nisor ndukur ngono yo. Nah sebelah kiri iki ono roster sisan nang samping sebelah kanan nih. Nah nang kene iki wis oleh free pager slidingan koyo ngene iki. Nah ya iki motive wapi sing nisor tutupan sing ndukur modele eling saringan iki pengen ngerti saringane pandan ya ta. Saya gawe apa jenenge sing iku lah sing putih iku lah yo. Nah, saiki nang sebelah kanan iki nggone arek karpote don papi bener-bener kok ngene yo. Iki cara ngono eling watu diuluri tali meses tapi iki duduk. Iki nggih keramik yo. Nah, ukure don drop ceilingan kok ngene papi don. Beda ambek sing liyane karpote. Besela karpote lah los bukan kok pen mager dhewe iki gak lho don. Tapi yo. Nah, sebelah kiri gini iki keran ready. Kena geng nguntir. Kareng nguntir tok maksudnya yo, kena geng sepeda atau mobil. Nah, saiki langsung lanjut rene nang halaman depane. Iki nek kene ono nggulung-gulunggane nyantai nyangkruk rokokan ngopi, gawe terima tamu, gawe rasan-rasan kena kabeh. Kok sepeda atur dhewe. Lho, nang kene disediani yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Nah, hop sih masih. Kusen rek, alumni raya pedas. Nah, iki kok pintune durung dipasang, ngono pintu mbak sosok kuwatir dipasangno yo. Nah, saiki mlebu kene langsung nang ruang tamune. Dukure lampune don bener-bener apik drop ceilingan sisan ambek ono dukure plafon iku gak polosan cara ngono sopan yo. Ha nang kene iki ono jendela sisan iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nah temboke gak polosan mendinge ngene lho ben gak polosan tengah dikai motif ngene koyo marmer tapi iki duduk marmer yo cara ngono variasian ngono yo. Ha ambek pelipitane iki lho warnane emas tambah apa sewanger ya. Saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kene iki. Nah, iki nanggone kamar mandine. Don, kewetengene wis full keramikan, WC-ne nggih duduk sek riset ready. Krane ready, shower ready, wadah sabun ready. Nah, iki nek adu wis yo ngene tok lho, Don. Gak perlu jebul-jebul ngene ya, pegel tangan ya wis otomatis ngene. Nah, iki ya ready wadah sabun. Tecepane iki pen opo? Pasti penasaran yo. Iki digawe nggon dryer cara ngono pengering rambut lho, gawe wong wedok, gawe wong lanang yo kena. Tapi penek aduh iso dicekel ngene yo, bareng kesetrum yo gapi. Nah, saiki langsung lurus mrene menggo nang sebelah kan kene iki. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah, ndukure wis PVC-an ngene, wapi yo. Sing pasti cecepane AC ready nang kene. Tapi kok AC-ne pen nggo dhewe yo, soalnya iki durung free yo. Nah, iki don ono jendela ready, iso dibuka tutup ben oksigen metu berlancar. Nah, saiki langsung lanjut rene lurus ae. Ya, iki nang gone kamar tidur kedua iki. Wis yo ngene iki modele yo. Kurang lebih padha ambek sing kamar tidur pertama ya. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki ngone tempat area cuci jemur utawa londirung. Sing pasti ndukure lho. Wis oleh kanopian ngono yo apik. Nah, iki keren nih kareng ngontir tok wis disediani. Tecepane wis disediani kareng ngecep tok, kareng gale tok mesin cucine yo. Ha. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang gone dapur, torongo tempat permasakan, masak-masak nang kene kabeh. Iki kok nggih kompor tanem, wis level ready, kena galu-galu ngene. Tapi pengen nunggu bawa cowok ngene, kok muncat ngene yo, sampai kabeh. Nek masak gak ngarang mulek, aja kuwatir. Iki ono jendeloe sing langsung nang nggon arek karpot mau. Cara ngono ben ambune prono kabeh, gak mulek nang omah iki yo. Minibare ready, cara ngono kena gedangan mangan ta opo yo. Nah, nang kene iki ono pintune sisan, cara ngono pen teko mulai kerja utawa apa iso lewat jalur samping. Cara ngono pas bek gak lewat ngarep pun iso langsung mrene langsung kamar tidur yo. Nah, saiki langsung ya tak cerani nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omah regane 350 juta, ukurane 7x10. Nah, untuk 10 lokasi bandino wis prekamat kan dibuka. Wis ngene, gak sesuai, blenger pen kok petul Mas, ndukure. Wapi.